Gue sawahnya juga nih aku harus gigi. Tenang. Ya wis, Pak Brono ae. Pak Brono. Rasa dedek. Tutup mata. Kayak apa nek kumis, kok arek kumis Tutup mata, hadap tante. Wis apaan iki? Hitungnya 1, 2, 3, cium puk pulang. Ayo kene. Kene sayang, ayo. Cium 3 kali ya. Ayo. Nyapa cemburu we. Karo bayangno. Ayo. 3, 2, 1. Piye toh? Kowe kok ora mulih-mulih lho. Pilihannya cuma joget karo ngomongku. Ya ayo. 3, 2, 1. Bisa tak cepet. Ini lho ya, ayo. 3, 2, 1. Wis kono wis iki kok. Tak terusnya puas anu kok semaput. Gitu. Alhamdulillah dari sampai Jin, Mas. alhamdulillah wiwit purwa madewasana sampun paripurna. Pramila katutup adicara menika kanthi wawasan tahta sarangan. Alhamdulillahirabbil alamin. Kula minangka pambiyantu wonten Gunya Kewicara Pati ingkang serapan ingkang